ngegas. Halo konco-konco sing senengane ngegas. Ingi berdolanan langsak sembarang dengae. Saiki wayahe ziarah. Ziarah nang gone makome raja-raja. Tidak arah iki wis kadung donga lho. Nanti ini kita insya Allah jalan-jalan mengunjungi makam Raja-Raja Mataram, Raja-Raja Jogja dan Solo di Imogiri sana. Nanti Dur lokasinya coy. Gua lah ngos-ngosan apa biasa wae ngene. Nanti kayak dua iki lho, klitik. Ya. Awalansane, Pak. Awalansane, Pak. Keteu. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih. Acok ketok-ketok mundak ketok. Matur suwun, Pak. Tim lemah-lemah yuk ngos-ngosan. So durak kuat omong mbak. Aku biasa wae ngene kok. Masyaallah. Lo tuku es apik tak kei dhuwit. Itu kamu itu adalah kamu kayangan. Jika ada angin yang agak anginnya itu seperti angin turunnya bidadari, pasti dia baru cus angin turun. Bukan turunnya bidadari, jadi ada apa kapuknya itu langsung cus seperti tabrakan pesawat bidadari. Wong nek kesel ketok ngono, oleh ngomong ra nyambung belas. Wis tak mundak manduk tok. Masyaallah. Oi, saya yo. Wontenipun makam ratu-ratu ingkang sampun dipun makamaken wonten pasarean Imogiri mriki sedayanipun. Mangke mbok bilih wonten klenta-klentunipun atur kula nyuwun agungipun pangapunten. Walah gas, moro-moro baterai entek mau. Iki moro-moro ya wis ning Malioboro. Wis gak apa-apa ya. Sementing ayo numpak andong sik. Bayar 100.000. Ora bayar ding, dibayari bos-bose iki lho. Numpak andong ning Malioboro. Sauti ale. Gak ono terusane iki. Manggo guri kono iku iso ta, Lek?
Maluk guri kono iku. Sakit ya. Popo enak ya sakjane maluk guri. Kuat ya. Kuat. Wah, ono konser tapi lek kok regiane ngene. Nggih, mau dalu ngoten ya. Oh. Konser apa iki lek? Ape melok-melok blonjo kayak wong-wong ya ora duwe duit. Ape mlaku kayak wong-wong ngene iki ya ora ana gandengane. Terus apa iki wis kadung nang kene mosok tengok-tengok nganggur. Apa delok konser nang ngger kono gek mau ae yo sing dilewati andong mau. Wis delok konser wis. Terima kasih teman-teman semuanya. Terima kasih atensinya yang sudah datang malam hari ini. Terima kasih teman-teman yang sudah menyumbang sedikit. Mungkin sedikit Dananya, juga berguna ya Mas. tapi sudah sangat berguna untuk saudara kita yang Mas Dewa di Ya, Gunung Kidul. Gunung Kidul. Teman-teman membutuhkan air bersih. Cah cilik berangasan mana? Iya, Mbak, sedot ora? Tak bawain. Dibawain terus kenapa Mas? Ya tak bawain di sini, Juang. Enggak tak bawain ke atas. Ayo, Mbak, kurang sedikit, Mbak.